kok mungsuhe do ra ketok ya, Tru? Mungsuhe iki do mabur, musuh dhewe iki dewa-dewa, mula ngati-ati. Dewa ki nek disawang cat katon, cat ora. Dewa? Dewa iki kaya demit, dewa iki kaya jim. Nek dipandeng kayane ketok, ning nek dikedhepke engko ilang. Wah, nek ngono kudu nggawa senter. Lho ngopo? Nggo nyenteri men aja nganti ilang, nek gelut kok mungsuhe ilang ketok ya dilar menang saka ngendi? Sing penting diantepi le. Diantepi. Nyawang nek pancen kowe iso ora kedhep suwe, aja kedhep. Nek kedhep engko mesti ilang. Kowe terus ketara meneh. Terus kowe kedhep ilang meneh. Oke, penitenane mataku. Ya. Men ora kedhep dadi ora ilang-ilang. Ya. Sing mraida ngati-ati ketok iki hawane rada adem-adem ngene iki. Semilir-semilir ngene iki. Ketoke nek dewane arep teko kene kok. Apa? Nek kira-kira ana swara matna, nek ketok wis kuwi dewane. Jotosi ya, Jotosi. Aku Jotosi, kowe Jotosi. Gareng nanti gareng? Gareng masuk angin. Aduh. Kae kok ki ana alasane rumangsaku. Anggere muni arep nyambut gawe ndi sing masuk angin, ndi sing migren, ndi sing vertigo. Ayo mbuh ya bareng yo awake ringke kok. Tru? Kok kaya mambu minyak serimpi. Ha iki tandane dewa arep teko. Biar dewa iki ngati-ati kok. Heeh. Kok malik meneh, Tru? Mambu apa? Dupa. Dewa iki makmane dupa. Iki arep teko iki. Iki kok kaya sapi teng ya ngene, Tru. Kuwi aku ngentut. Mangan batang dengkulmu. Ambune ora omong. Nang raine iso ireng. Aja kok meng mambu nang raine iso ireng. Kurang ajar wae, Tru. Ndene iki nek teko kene ditandai kok. Aja kuwatir ya. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya nanggono magawe gelarira wang ngopo iku iki, Gong? Iki sing malahi bongkongku plendhingan ya iki. Lah ngopo? Sing ngene iki cilaka malah do dirambati cokor. Wong aku sangula lho. Ha iya. Kok ora wedi ya? Ya ora. Ora galak kok. Iki kok tak sawang kok cat katon cat ora. Wong milahi. Mas Tunomo sidam sekaring bawuna langgeng. Yen kowe takon karo aku Bathara Penyarian. Lho, iki sapa njaluk tanda tangan Pak Cari? Pak Cari sapa? Kuwi Bathara Penyarian sing arep kuwi. Wah, branyak pasemone branyak. Sing mburi sapa? Lho, weruh karo aku Bagong. Weruh wae kacamata ya padha. Sapa wae? Ulun Atmajaning Bathara Guru ingkang angka 4. Ulun Bathara Indra. Bathara Indra? Iya. Sing arep ulun Bathara Penyarian. Iki Bagong, dasar kepara nyata. Ngapa dewa-dewa do teko rene? Lho kusik to. Kowe kok ora basa karo dewa iki anggepmu kowe iki titah kok ora basa karo dewa. Wis pancen tak niati. Tak basanono malah ming damai. Rasih do gegeran percuma, ya, Tru? Ha iya. Mati tak wujuti. Bathara Guru ya Sang Hyang Manikmaya. Ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Wani gawe syarat bapakku nyembah karo Bathara Guru. Monggo bapakku Sang Hyang Ismaya kuwi kakane Bathara Guru.
Hah? Kok nyembah? Anggepe apa? Kowe dikongkon bapakmu kon ngajar aku kon bondo aku to, dasar kepanyata. Yen kowe mani karo Sang Hyang Bathara Guru kowe tak bondo tak krincung sik lak lebokke ning Kawah Candra Dimuka. Aku ora wedi aku. Rek. Lho. Sapa Gong? Rek. Kok rek? Penyarian lek ngundang rek ngono wae. Nek gedhe ya su ngono. Ngawur ben sisane nesu. Piye, Ndra? Kowe sisan arep gelut ya, Ndra? Piye? Radiomu piye, Ndra? Kanca prihatin lahir batin piye isih sukses ora? Kowe Ndra pleret. Ayo, araja gembelo siramu greleng pancamu. Nek pancen ketok wani Bathara Guru ngene ngono adu argumen karo Bagong. Ora minggat saka arep aku tak cekel alboke ning Kawah Candra Dimuka. Bagong kene margani patimu. Maju legane atus ben mutar mbok men apa. Cecok wis kalah mutlak iki. Kalah mutlak piye? Ha piye dewane ampuh tenane. Kok ampuh? Aku diantem penyarian diis kena nggon sirah. Dheweke ngoyak aku tak incem wae ngantem bola-bali tak tadai tak saut tangane arep tak anteme. Ora kena lho. Ora kena piye? Kaya nganggo aji lembu sekilan iki lho. Kaya ana sing duwa ngono lho, ana betenge lho. Tak antuk-antuk maplek ngono ning kaya ora tekan. Waduh, lah piye ya, Gong? Waduh. Ha iki ra imbang iki. Dewa kok do seneng to nganggo aji lembu sekilan. Monggo aku emoh lho. Kok emoh? Lah kayane kena ning ra kena e. Kayane iki mak bol kurang sekilan. Oh, ayo wis. Rugi no. Ayo. Piye, Gong? Matur Bapak. Nek Bapak ra iso kai pepadang, piye? Awak dhewe kalah tenan karo para dewa. Yo. Ketiwasan, Pak. Ketiwasan piye? Wis berlut karo dewa, Pak. Rame banget, Pak. Wis perang. Wis geger ora karo-karuan. Ning Kocapa piye? Bareng aku arep ngantem karo Petruk iki, angger tak antemi kurang sekilane lho, Pak. Kaya kena ning ora kena e. Ah, kuwi jenenge aji lembu sekilan. Kuwi raja ora diwatek ning dewa wis duweni kabeh. Waduh. Nang ngono ra iso dijotos. Sing muni ra iso sapa? Iso. Carane aji kuwi bakal ilang nek disembah ping 3. Terus le ngantem aja sirah. Aja dodo.
ning weteng medun. Asli? Piye, Tru? Mangkat. Oke. Nyembah ping 3, sing diantem weteng medun. Wah, malah pusat kuwi. Ayo. Ditenono slentri wedan. Yakin wis tak sembah antem kon. Wah, wis mesti do mules kabeh dewane. Arep ngopo kowe? Piye? Arep ngopo? Ayo, Bathara Indra kalahno. Mati celeng aku. Bathara Indra napa? Waduh sajake wis diblakake karo Siwa Nayantaka, Siwa Ismaya. Anak-anake ora iso ngantem karo dewa bareng. Bali matur karo bapakne, Bagong iso ngantem karo awakku. Disembah kaping 3 terus diantem sakayange. Monggo ngantem dimatke tenan. Nek nganti pecah cilaka. Kyai Bathara penyarian. Iya Kakang, mati aku Edian Petruk anu gareng ngawur banget. Waduh. Ila dalah. Para dewa padha nungsang puyang padha golek papan pendelikan. Ponokawan Gareng Petruk Bagong kuat nadai daya kekuatan genine Bathara Brahma. Aku meguru karo kowe legane ati. Sanggaring para putra dibujung Agni ingkang sak lumbung Bandung gedene. Gelora Semar Sigara tanggap lenggah begogok kaya tenggok datan mobah datan musik. Parandring mangke dhateng ing Agni Agni boten ngobong Gelora Semar Badrana Parandhe manjing angganing Kyai Ismaya.
Ngatasi Ponokawan kok ngurak-arik dewa. Ora mung ngurak-arik dewa, ngurak-arik pasir kowe kulino. Ya, bareng apa kowe? Aku ya Madipati, wis ngerti rasa ngenalke. Aku Bagong, wis ngerti. Ayo kowe gelem tak boyo ning kayangan apa ora? Ora. Nadyan modar ora bakal aku gelem tak boyo ning kayangan. Wah, latar. Wani karo sing tak wedeni omong. Jabut nyawamu. Wah, jabut untumu. Waduh. Wah, iki kok nekat iki. Nah, ora iso jabut nyawa, iso jabut untu kok. Ya jabutan ning ora cepet-cepet lega kok. Jabut ki usah mati ora kok. Ya jabutan ra masalah ning ora dul ngono lho ngeget-geti nang ngono kuwi. Alon-alon. Dut ngono, ora apa-apa, ora kok dut ngono. Ayo kaget mesti. Hei, mesti. Weh, lada. Ora. Edian omongane omen sakarepmu. Sadurunge jabut nyawane Bagong. Tiban tangane Bagong racur kumur-kumur. Apa kowe iso ngantem sing ngomong ora iso sop. Waduh! Wah! Yang Madipati kenang apa? Aduh. Wah. Waduh. Waduh Bagong ngawur tenan. Edian. Wah. Nganti ra iso omong. Ayo, Amus, iki sapa iki kok kaya teko? Teko dengkul kita kuwi ya. Ngawur wae. Weh, dewa to, dewa. Ulun kami tuaning dewa, kami tuaning Jawata. Ulun Bathara Narada. Ah, kowe saiki Narada kowe. Kowe patih Suralaya kowe. Arep melu-melu perkara iki. Mati. Kosek. Ora sembrono ya. Ulun iki ora melu perkara iki. Ya ulun malah ngelek karo Adi Prabu Bathara Guru aja nganti melu-melu. Utawa aja nganti wani-wani karo Kakang Isma ya ning Adi Prabu Bathara Guru kuwi berguguk mutawaton ngayel. Wis ora lumrah, ora jenengane nek dewa kok bubar mungsuh Ponokawan. Ayo nyembah ping 3 ngantem dewa weteng medun. Ha. Wah, mula kok dewa do gegem kuwi kabeh. Do ditutupi kabeh. Lah ya musuh Ponokawan mesti dimatke, tamatke. Ndi ngono? Hus. Kenamu jengkolmu. Duwe ora? Duwe. Rasa ulun ora melu-melu perkara, ora melu-melu lunga. Ora melu-melu lunga. Ora gelem lunga. Sampun iya wae lah entan. Nala Gareng Petruk Bagong ki ra isi klebu anakmu, wong kuwi ya anakku, mongko aku ki kadangmu tuwa. Lah kok dadi kowe mesti wujuding pusaka ora pangling Cestrisula. Hah? Nek nganti kena anakku, wong 3 iki mati. Lah terus piye kahanane? Pancen menika ingkang badhe kula jarak. Lho. Nek ngono kowe mentala tenang karo anakku, mboten mentala sabab menapa. Krana anak-anakipun Kakang Ismaya ingkang sampun boten ngertos tata krami.
sampun wantun kalian para Jawata wekasan para Jawata sami bubar mawut mboten kanten-kantenan. Kula mboten narimakaken Kakang Ismaya mila dinten sak mangke kula suwun Bagong badhe kula beto wonten ing Kayiwangan badhe kula pejahi. Piye Nala Garing wis nehne wae Pak mangane iki. Oh aku ya mathukke wae Pak. Heeh Pak keke wae mangane mung ribet-ribeti uripmu. Saku tak mudhar wae Pak. Aja tole aja kowe anakku sing tak tresnani. Aja nganti ana wong sing wani gendak sikara karo kowe. Saiki ngene wae Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong anakku Bagong, aku sing eman, aku sing ora entuk. Mula ning aja nganti kowe gawe gelo rasamu, aja nganti atimu gelo. Sing munggah ning Kayangan aja Bagong, sing tok hukum Semar wae hukumen. Kakang Ismaya sagah. Ora sagah sebab apa? Urip ya wis ketuwan ning alam padhak. Tur iki ana pancatan nggonku bali marang ayunaning Gusti srana adhiku lanang mbok menawa iki iso tinampa sowanku. Pak. Aja, Pak. Nek bapak pasrah pati urip karo Bathara Guru terus piye kanan iki engko, Pak? Anak ki tak labuhane Garing wis ora satok tangisi. Ora apa-apa kowe wis gedhe tuwa. Ora usah ora duwe bapak, ora apa-apa kowe iso urip dhewe. Ampun, Pak. Kula ya ora iso urip dhewe, Pak, nek tanpa bapak. Wis ora apa-apa, Truk. Besok golek bapak lurah. Pak lurah dengunmu iki karo bapak ora tresno blas kok. Wis gage aku gawanen ning Kayangan. Nek bapak dibeto teng Kayangan aku melu, aku ora iso keri, Pak. Aku ki mengar dijempluke nang kawah karo Bathara Guru. Kajengipun kula cempluke kawah ya gelem. Aku ya ora aku ya melu, Pak. Aku urip nek tanpa bapak ning donya wis ora ana gunane. Melu ora, Gong? Ora. Ora pengen labuh bapak. Aku nek kowe do mati kabeh, sing urip sapa wis jajali? Nek ora aku sing urip, sing nampa warisan sapa? Pikiran to? Lu nek aku ndek anak, peputu aku tak dum. Kan iso iso dienggo pengeling-eling nek iki putune Semar ki anake Semar. Ora melu le. Ora. Ya wis nek ngono kowe tak labuhi aku tak melu bapak ya le. Aku ana menyang. Aku ya tak melu bapak ya, Gong. Mangkato. Guru malah anakku loro Garing karo Petruk sagah makili adine. Menawi ngaten tetiga. Iya, monggo. Menawi Kakang Semar Dura Sembodo sampun ngantos nglepataken dhateng kula menawi kula tiga lan Kakang Ismaya. Kula kandhremin minggah wonten ing Kayangan. Lho Garing ayo Petruk melu bapakmu. Monggo Pak kula ndamel, monggo Pak kula dherekaken, Pak. Ayo Bathara Guru monggo Kakang Ismaya. Do gelem. Aku yo engko urip rung tutuk e modar. Semar mati, Garing cemplungke kawah mati, Petruk mati. Aku mengkari marani nang omahe Garing, yu diutus Kang Garing kon njaluke sertifikat. Maranane Petruk, yu kon diutus Petruk kon njaluke sertifikat kae lemah kae di statuske aku. Sugih dadakan. Anakku tak kei metu saka polsek langsung tak kei lemahnya. Gak didol nggo mendem. Ayo canggleleng apa ya semen. Ane terus kancaku sapa wis jajali.
Engko nek pas gara-gara netepi kewajiban ora duwe kanca kilang-kilong kloap-klaup. Wah ya. Piye ta iki mau? Aku kok dadi ra melu ta aku ki Kang Supan apa ya? Bapakku mati. Gareng yo mati. Petro yo mati. Ceniningan. Gareke kopi kok yayan. Selamat tanganmu kowe. Cilaka iki. Sapa sing arep tak jaluki tulung? Aku nang sowane ngersaning Siun Prabu Puntadewa ya engko malah dunek-unekke. Luwe-luwe Ndara Werkudara. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip? Idandasmu. Ah, sarwa cilaka iki. Ndara Janaka tak lapori ya ngono. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip, Bagong? Nyotang panung tak jembar iki Bagong jelem modal. Ndara Gatotkaca tak lapori ya ngono. Ndara Gatotkaca Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Unter bayarmu. Monggo Ndara Gatotkaca kendel e. Bar bathi akeh mambengi Ndara Gatotkaca tenan. Yakin apa ora didongke kok? Apa ora bathi ning ijoli ya kuwi. Sing parah ning kono kuwi. Ning wis ora apa-apa lah karang ya lakon tak sandangane dhewe. Oh iya. Aku ijen ndek Pakde. Pakde Togok. Napa ora tak sowani? Aku wadul Pak Dede. Adimu mati. Opo? Malah tawa HP. Opo? Sing mati adimu Semar. Semar mati kuno opo? Cemplung ke kawar adimu maneh moyo Togok terus nesu cangkeme kewer-kewer. Mana. Kaya gendera kae. Wis, men tak lapor karo Pakde Togok aku. Nek ora ngono ndak ora ndek kanca. Nek Pakde Togok ora iso mbudidaya, piye carane Bapak slamet saka tangane Bathara Guru? Aku dhewe sing arep mbudidaya nyelametke Bapak saka cengkremane mungsuh. Kok pirang-pirang dina iki Kang Togok kaya beda adat saben. Pendak-pendak duwe juragan. Mongko ratu sabrang tekaning pati kowe karo aku terus golek juragan liyane. Ning iki kok ora ajak-ajak. Ngapae, Gak? Yo ora ono apa-apa, Lung. Goroh kowe iki goroh. Wong biasane kowe iki nek ora ono apa-apa ki akeh lemu omong, akeh lemu gojek. Saora-orane mesti ngejak cangkriman karo aku. Aku ki jane wis tuwa. Ning kok gampang dibebeda rasaku ya, Lung. Dibebeda karo sapa? Ora karo sapa-sapa, ning dibebeda karo lakon sing tak lakoni. Lakon sing dilakoni iki tegese aku ki gagas karo impen nih, Lung. Impen? Heeh. Ame impene kok tok gagas, Gak. Ora usah digagas, tur awake dhewe iki ya wujude ming batur, ming Panakawan, ming kawula cilik kowe karo aku ming wong sekeng. Nek gagas impen kok le kebangetan temen. Upama awake dhewe ngimpi terus impen kuwi ana maknane, ana kelakone, ya wis ditampa kanthi ikhlas. Ora usah dadak werna-werna. Ngono lho. Ngimpi apa? Impenku ki ngembet karo adikku. Lho. Aku udu. Aku ki ya adimu to, ning udu kowe. Impenku ki ngembet karo adikku, ya kuwi Semar. Lho. Aku kadingaren. Monggo kowe ki arang-arang ketemu karo Semar. Nek ora nderekke Ratu Gustine awake dhewe nyabrang ning tanah Jawa, ya ora ketemu karo adimu Semar. Kok dengaran iki tok impekke. Engko gek ming kangen. Ayo,
nek pancen kowe kangen karo adimu Semar, sowan nang gone Semar, ning Karangkadempel kangen-kangenan. Rasa. Kok rasa? Nek ketemu Semar ki seneng, nek ketemu anak-anake Semar ki mreteli apa-apa. Aku nganggo kalung ya dijaluk. Aku aleman. Nganggo kalung ya loro. Nek dikira wong brewu. Nek dikira wong sugih. Ah, ya wis. Mbok ya dicelengi ora nggo pameran. Nganggo kalung loro kaya raine apik-apikan. Lah iya. Anggepe ora. Ditabung nganggo tuku mas-masan dienggo pamer-pameran. Oh ya lho. Ah iya. Mulai ya dipreteli karo anak-anake Semar. Nganggo ali-ali ya mesti dijaluk. Nganggo jam ya mesti dijaluk. Ning aku ora kok kangen karo Semar. Impenku iki kok kaya arep ana maknane. Maknane apa? Maknane ya arep lakon dilakoni karo adiku Semar. Lah kowe ngimpi apa coba? Aku ngimpi kok kaya-kaya Semar kuwi numpak kapal. Lho, arep Sumatera. Ora. Neng impen kuwi numpak kapal terus dumadakan prau mau kasempyok ing alun gedhe. Semar iki kendang kapracundang kuntal kaprapal digawa bantering banyu. Nganti aku bengok-bengok sirku ngoyak karo Semar ning mergo aku ya ora iso nglangi ya ming tak nengke bae. Saya adoh Semar digawa umbak nganti ora ketok. Geragap aku tangi bareng iku ing jago ingkang sepisanan tandha yen to wis gagat bangun esuk. Long wiwit kuwi atiku kok ora tentrem, wiwit kuwi atiku kumesar. Ana apa sing bakal tumanduk karo adiku Semar ya Lung. Rikat lampahing rata tanpa antara prateng suku ning argeram kang tumingal. Geram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos dangu sami mbawacana. Kasarupraptanipun Ki Lurah Bagong ingkang wis prapta bali wis maning Ki Lurah Togog mangono pangudas marane. Wah. Kula nuwun. Wah. Assalamualaikum. Pak Togog. Sapa lu? Nek suarane kok kaya anake Semar. Wah, kuwi anu ingkung kuwi lebono kuwi. Sego-sego kuwi lebono kuwi buah-buahan kuwi lebono arep mangan entek-entekan kan. Wis teko Bagong dibukake ya ponakane kaya ya. Wah, ngopo? Bukake wae. Ada perlu sama Diko. Yo tak bukake sabar. Wis buka kok wae. Lho, wis buka. Wis tak jugil. Ora edan gawe lawang kok dijugil kene le, kene go ngono apa? Ngono ya, Pak. Yo.
surma bangga wagut gati nyomawukyat iro wang-wang sembah bektiku ya Pakde ya tak tompo Pakde milung bektiku ya Pakde ya tak tompo Bagong cah bagus kok omahmu wis beda Pakde beda piye kok nyenyet ora ana apa-apa weh gleleng kae dhuwur kae lukisane sapa ya Pakde ayo lukisan aku nganggo sandangan Jawa lho kok kaya celeng lah ya sekarang sing gambar ya ora pateo iso mula ya wagu bentuke heeh Pakde apa aku ngaturke bekti ya tak tampa Pakde mbilu mbok gawe-gawe wedang ngono Pakde wah malah di wong tua dikongkon ya tak gaweke senengamu apa kopi ya pahit apa legi pahit legi ngopo kopi kok legi jane eneng ngopo sepisan aku silaturahmi Pakde ya tak tampa karang ya suwe ora ketemu karo Pakde togok kangen to aku mestine menungsa kok lah iya sing angka loro aku ngaturke berita lelayu lho berita lelayu heeh sapa sing ora ana adimu ora cangkeman Gong cangkemmu kowe malah ngono lha kowe ki tak ngono aku ki Pakdemu nek ngono bocah cangkeman ya subur-subur to kok malah genting ngono ke wong tuwa ngene ya Pakde rasane sun dhisik aku tak matur karo Pakde bapak kuwi nganu apa jenenge digawa karo adimu adikku sapa Bathara Guru lho digawa sebabe ceritane rak aku ki kepengin bangun desa apik kuwi kowe dadi pengareping kawula kudu wani bangun desa bener ning aku entuk sasmitaning Jawata nek ku bangun desa kuwi iso rancak niring sambikala nek ditumbali ya kuwi ingkang winastan pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala bapak ngendika Bapak Semar ngendika kuwi anane ning kayangan bener Pakde bener kuwi panganane dewa arane pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala terus aku pasrah karo bapak wis panek ngono mangsa baranga jare bapak kuwi Sang Hyang Ismaya kakane Bathara Guru mestine bapak iso sambung rembug karo para dewa bapak terus matek aji pamengkang pameling terus Bathara Guru teka teka ning ngomahku bapak omong Bathara Guru gandeng Bagong ki ya ponakamu ki arep mbangun desa ki ora tok bantu ora kelakon terus gurune muni piye gurune muni ngene iki anak-anak ngono mbok ora clemongan kok ngomong terus ngopo bang aku seneng nek Pakde nesu ki cangkeme iso mlembung mlembung dongkulmu merocot Bathara Guru ngendika ngene iki Kakang Semar aku sakula purun maringaken pelen pertangga jiwa ning sekilone 4.000 pelen pertangga jiwa kok didolku ngomong sapa apa tenan kaya apa kaya iwak brontak lho nek nesu saya mlembung ning kula kepengin titah siji sing mboten nyembah kali kula mboten tata krama kali kula kedah tata krama kedah nyembah lah titah mau sapa bapak kon nyembah karo Bathara Guru kon basa Bathara Guru aku rak muring to Dik mestine wong tuwa kok kon basa karo adine lha iya Bathara Guru unek-unekke lha jenenge kowe kuwi kewanen kaya ngono
Bathara Guru kuwi dewaning para dewa kok tok unek-unekke. Sik, Pakde, salonmu dicilekke sik. Salon ndi? Lah kuwi ngisore rong kaya horen. Horen dengkulmu mlocot ora. Aku nesu mergo aku mbelani bapak geger. Oh, terus geger perang rame kae dewa-dewa kalah karo aku karo Gareng karo Petro. Aku Bathara Guru kuwi maju nggawa drei. Ngundrahi lambemu kuwi nggawa ces trisula. Aku mundur mlayu. Bathara Guru adreng arep mateni karo aku arep cemplungke ana ngendi jenenge Pakde sing nggone nyiksa wong kuwi. Ngendi? Kuwi lho. Apa jenenge? Kawah. Kawah Sikidang Wulan Dieng. Kawah Candra Dimuka. Kawah Candra Dimuka. Bapak ora trima. Wis Bagong tak wakilane. Gareng ya ora trima, Bagong ya tak wakilane, Petro ya ngono, Petro ya makili aku dadi jak munggah nang kayangan, Pakde. Piye perasaanmu, Pakde? Mula aku sambat karo Pakde Tommy, Togo kuwi supaya bantu karo bapak aja nganti bapak tekan ning sirna, Pakde. Manik Maya kok mesti ngono ya. Mula kowe tak kandhani ya, Gong, aku sakjeke wiwit medhu ning jagat aku nek kon ketemu Manik Maya kuwi moh. Mergo nuwun sewu arep kae diwaning para dewa ning atine urung resik. Lah iya, aku iki ya gumun. Kok bapak kok ning jagat